Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amriksani kesenian topeng ireng muda budaya saking dusun Gundangan Sawangan Magelang. Derek regengaken acara tasyakuran air minum dusun Gundangan menika. Mugi-mugi toyo ingkang sampun diresmekake nambahi berkah manfaat kagem warga dusun mriki. Lan kula sak kadang kesenian mbok bilih wonten lepat saking kawula sak rencang digojekan nuwun agunging pangapunten sak kathah-kathahipun. Sugeng amriksani ngantos paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Poso haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Zamane wali songo ngelebake agama Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso lewat seni lan budaya ana ning tanah Jawa supaya urip bisa mulya kelingan kang kuwasa. Poso haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima
agama Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso lewat seni lan budaya ning tanah Jawa supaya urip bisa mulya kelingan kang maha kuasa. wajib dilakoni tuntunan kang kono lima syahadat sholat zakat poso haji lamun kuwasa Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat sholat zakat puasa haji lamun kuwasa. Atur sugeng dumateng kang sabda dalang sampai kersane badan kula ucap camang malang-malang ampun ngantos sabda cingklang mangke mudah pasang atur kula dumateng kang sabda beca ageng alit kanggo putri sapa muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kuming pangacara Ulang iki saking ingsun dereng saged totolan muga negara sakata saged temong lunga sapa ngubatos pakupa Najan kala rupa kula amateni nanging tasih golongane satri sayekti saweg samian lampahi kesenian warna-warna mung sliramu sing ana atiku mung sliramu sing isi pikirku nanging aku ra iso duweni amung rasa tresno sing tak simpan jero ati aku kangen sliramu ra tau kerasa
jane ngati wani sumpah tak pasrah kira kok iki kowe kono rasane sliramu rakamu ngerasa mergo janji sing wis mbok pinjani kaya angin wengi sing ngeseke godhong iki rungono swara yo ayo sayang rekoso mergo tresno iki mumpung sia-sia yo yo oi ayo bro kanca padha olahraga supaya badane rasa sinami maca erang-erang kaula ingkang miturut agama ayo bro sedulur Islam sedaya beberangan hormatono bareng wis nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo bro kaum muslimat serta pemuda fatayat padha kiyato anggone menghormat marang mitraten Nabi Muhammad lamun wong urip lan penghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat gedhi neraka kabulan lamun kang padha gelem menghormati marang lung-lungan kang rerambatan amu sorong anggrang kejiwangkon tak kirimi layang
samar kuatir lan untuk sabar sekar mekar ing ora kang cengkar ngelakan tanpa upama tunggu tumete sing terto kanggo nasi lungko-lungko ketika lungkungan kang rerambatan aku soro anggrang kejiwaku tak kirimi layang titir tak samper kangen sumiler pora krosong sliramu tansah tak pikir rino wengi wayang beto atiku sino tirta saumpama kapan moyo aku bisa rekam lintang renggang rembulan aku samar kuatir lan untuk sabar sekar mekar ing ora kang cengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumete sing terto kanggo nenesi lungko-lungko ketika pemudi dusun kundengan sing rupane ala aja ngalala awet tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati hari Kanjeng Nabi bila kula
ate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula kurang ngira yen sliramu citra ninggal kromong pilih karo pioliyo kaya rindu cetro-cetrone hatiku jaman biyen-biyeni aku katon opo saiki ne aku iki katon opo bisa mono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula kurang ngira yen sliramu citra ninggal kromo milih karo pioliyo jan-jan-jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makadake tresno ora nyono atiku ora kira yen saiki sliramu banget nelongso aduh wong ayu wong weling kumring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa jan-jan-jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makadake tresno ayo prakanca waruwana rukune Islam yaiku lima Asadan loro rukun kang siji bisa sira kelawan kaji
Raga kang kacira tresno tinali dalining jiwa kegandrong parasmu ya ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa suarane bareng-bareng yo ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni ngomong kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya dulur sawangan suarane dilalu ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang karo ning ati nanging dudu aku sing duwe aku sumandeng wong liya pisan meneh ora gampang nopo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya apuranan aku yen tinggal siramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti
budaya.